Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di kontennya Mbak Hifa Mili, tua-tua makin berkarya. Alhamdulillah, iki entuk berkat kanggone Mbah Jariem. Oke. Okay. Mbah Hima wes, mbok sampekno. Kuwi gone Tante Dewi, kuwi nek Tante Dewi pulang, Mbah Jariem. Iya, ayo ning gone Ayi. Makmu lho lak enak seger. Isine apa? Weh, kok isine dibuka kok sik. Makmu ning kono lho karo Mbah Yi, jadi mau penyuan balado. Tapi tak paling ngomong gak enggak orang Mbah Yi. Alah podo wae. Maem ning kono, maem ning kene podo wae. Ya wis tapi tak totno ya. Saat ini maem siang tapi wis kelewat jam. Wis sampe jam 3. Putri kembang kacang ijo sing bubuken. Mbah pe. Karek iki lho Mbak anu bayi tadi Bu Ani masak ini lho lho ada telur tebel met bayi juga met awas iki met tempe kriuk telur tebel karo balado ayo sakmono kuwi gak boleh kabeh kudu dilongi di piring iki pinjem piringe Ayi piringe Ayi nggih ngambil Bu Ani Amit. Iki santai iki kene lu ngisor, Dok. Ayo santai nek ngono ngono, Mbak. Enek ni, Dok. Nggih. Nggih. Oh, Bu Hani masak iki lho. Balado. Dok, ucekno. Wala biasane ucek dhewe kok. Iki bumbune kabeh, Dok. Heeh. Oke. Tahu? Heeh. Cite. Maksudnya ki bumbune tak kabeh no. Diet jere konsisten ya dok ya. Harus itu wong. Senengane ndelok drama Korea jere. Awake sing cilik-cilik je. Wong ayu lentir kuning nggih. Kaya Tam Hae Nul ya dok ya Noel. Ya. Kok Blackpink. Ya dok iki. Ya, kena sambel itu. Sambel ya pora. Tempe namanya. Tempe ini. Sambelnya enggak pedes kok, Dok. Amit Bu, ini jangan tutup ke Bu, yang sewu Bu. Yes, kene. Mohon maaf Bu. Tahu. Kita bawa pulang. Iya, ki sampe nih. Nih, Dok, nih. Tahune tahu anu, Dok, terus balik, Dok. Tante enggak tahu balik. Sik ono, Dok. Kayak tahu wale. Iya. Weh. Tempe nih, nang ambil. Ya, ini apa lo kayak piye king kok nek mak mau apa? Iki apa? Iku tempe iki. Nasi es saiki. Telore wes. Lah sampun kok nggih. Pun. Telur kuwi telur dadar enggak mau. Iku nek telur glundung Bu Anin. Oh iya telur glundung dikek sambel. Wah lah mek dhewe guys. Kudune sing ngopi. Ya lah ya. Kuwi teplokno ning telurem, Dok. Gak. Ya Allah, wong papat ngene rame ne wis kok pasar kendilan ngaleh. Raga barongan ya wong e napa-napa barongan ya. Iki gara-gara putri kembang kacang ijo sing bubuken iki lho. Aduh. Wis ben mam, Dok. Bena wis ben. Pamis ben ngono. Nggih, lawuh berkat, lawuh napa maju sedaya. Berdoa, Dok. Sing apik to, Dok. Bismillahirrahmanirrahim. Lihat Ibu. Heeh. Allahumma barik lana ma ana wa inna ilaika raji'un. Kok wis nyambung sithik-sithik wis lemes. Kayak bar musuhi boto karo Orea. Nak, ono karo Orea opo ta jemur pakaian yo. Bar jemur pakaian lagi, pakaiane Mbah Yi ceblok wae terus dibenerin. Nah, daerah masak. Lan mesti tulungi dikne mang kok. Walah. Anu, hangere ndak bisa. Jadi jatuh terus. Walah yo. Wis ya Allah. Pokoke niku kumbahane terjadi tragedi ceblok motor ku sedhe Bu Anim. Sambel. Walah, sego berkat karo sambel balado terong, tahu crispy, tahu tenan mie.
Yes, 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 yes. Alhamdulillah. Halo dunia tante. Jos, nilainya berapa? Nilainya berapa? 1000. Kamu tambahin sih, Di. 1.276,95 punjul 50 rupiah ngono gak? Ora, ya wes. Kecak nek kerupuk ayi niku no. Mboten, Bu, mpun. Mpun lawuh mpun kadah. Mbak Reva gak disuruh maem to. Reva sampun bakdo maem, Dik wau didulang Dik Dewi terus niki wau dijak napa? Mapak salwa. Mbak balik nang ngene iki malu, Duk. Napa, bayi? Ngono kuwi silen. Tenggene Mbak Jess. Oh. Balekno seller ning gone Mbak Yes. Sampai balekno lodong e kalopo. Lodong napa, Mbak? Sing niku adah niku kok ngene kuwi. Bekasnya niku. Oh, niki ngoten niku. Nggih, wong riyen kan mamai Mbak Yes niku kan restoran riyen. Heeh. Nggih. Sampun kapundhut. Sampun kapundhut, Mamai. Yes, mugi-mugi mamai Mbak Yes. Husnul khotimah. Ya wah enake. Wah, enake cah, ora klenggut. Aduh, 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 aduh. Aja dilapno baju anduk nek mak. Bajuke ya kotor. Oh, gak boleh ngono. Pokoke siap, siap, siap tisu. Kok kotor baju em, wis dipandeni ibu nganggone tisu. Tisu tak sediani loro lho, Bu. Teng pawon nenek, teng ruang tamu enek. Teng mriki enten, Bu, tisu. Aja dilapno klambi ya, Nduk. Dilapi nganggo iki lho. Nah, dadine nek gembobios keringete iso dilapi ngene lho, Nduk. Lho. Carane ya. Oh. Iki batok-batok. Batok kene. Oh, alah, guys, ya guys. Batok kene lho. Yo yo. Batok ibu yo pali. Nyah-nyah iki nyah sekali dhewe timbang. Nah. Gak ngono, eh. Nah. Oh, alah yo yo. Ngambil tisu. Wah, nek pe mam siap tisu dadi gak tangane gak serawean kok nek pas kesenggol sambel kena mripat pedesen ngono guys. Guys ya. Eh engko dilanjut ya nek sida engko godhok labu. Oh. Nanti makan labu. Labu. Alhamdulillah mbahnya. Nggih. Mbah mantan suamine mbahnya. Kabul niate nggih Mbah Mbahyi. Niki jenengan. Iki Intan. Ini Intan. Oke. Iki Intan sekali. Niki nggih. Oke, matur nuwun Mbahnya. Mbah Man. Mbah Man. Nggih. Sopo nggih Mbahnya nggih? Mbah ngicip jajan iki Mbah monggo. Mbah matur nuwun. Monggo niki. Monggo nggih direk cak ya. Oh nggih monggo monggo. Kula nggih matur nuwun Mbah. Niki ngene Dik Dewi niki wau nggihan. Walah sepe-sep marinkan rang dhewe bar yang ini. Nggih, Mbah, kabul. Kabul niatipun. Amin tuh. Rezekine pemirsa, pemirsa. Saya ini punya labu. Mbak Bulik Hanim cerita. Aku ndek cilikku ki yo anu, Mbak Yu sering makan labu. Labu iku nek digodhok itu jenenge benduyu ngono. Oh, ijik enom pemirsa. Enom. Engko jenengan tak ceritani pemirsa. Iki pokok iki lucu pokoke. Kuwi jenenge telo. Telo. Labu, Nduk. Telo mentah. Labu. Kuwi tak cerita ya. Kuwi tak cerita, tapi intan jejer ibu kene. Ibu tak cerita. Eh, oga intan jejer kene. Ibu tak cerita ya. Sik ta ibu tak cerita. Cerita iki. Tapi ya di sepurane nggih pemirsa ambek rodok guyon. Telo tanggoku kan senengane kan
oga-oga Mas Hani entah oga dosa Mas Hani ya, ini kan langsung oga aku mau cerita toh pembicaraan antara Salwa, Giyu, Repa, Intan kan sebelah ini kan nae berhubungan dengan water gitu. Kuwi kan seneng dan mesti antusias. Buku dia terus ayo labu nduk labu. Repa telepon Mbak Yune. Mbak, adik empek pengen swimming ya Mbak piye terus. Ojo. Wong pe sesuk berangkat kok malah apa ya ngene. Terus tadi saya Mbak Indah kondo aku. Iki kon ngaleh. Mbok, anu Mbok. Iku tonggone kon kon ngurusi umbanse aku tak ngomong kon berarti urek ngono. Gak gelem prasa atine. Mau aku mau ngalah kembang yuben. Terus akhirnya kan kuwi gak gelem ngalah. Rasate iki kondo. Rasate iki prasa ngono pemirsa. Terus ngene. Mbok, I will go upluk-upluk in the water. Iya, iya. Aku tak going ya, Mbok. Upluk-upluk in the water ngono. Saya ingin jawab. Yes, yes, no, no. No, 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 no yes, no, yes. No, way, no, no, no. Nyeletuk. Nggih, mau jarene aku pengen bojak renang ngono. Langsung nyeletuk pemirsa. Jadi aku bojak renang. Mobil dulu, iyalah. Lah aku pengen budal ning di. No, no. Aku gak renang, Mbak Intan. Kita mau pergi upluk-upluk in the water and slulup ngono. Oh ngono gak cerita nek swimming gak cerita gak cerita dah neo ngerti orang ngarah gelem mentas pemirsa aku ki kuatir kok gak pilek jadi imam ditekoki kowe nang ndi yo upluk-upluk ngono upluk-upluk in the water jadi imam ceritane lah, Mang Repa cerita lah kolam renangnya lah sementara ditutup sih yo, menteri Intan mulai yo, ini pemirsa terus dia yang gak kok gue biar pemirsa. Nang dulu ya pemirsa. Iya iya. Kita nang dulu ya, yuk. Kita diri sini nih dulu. Yuk, besok renang ya pemirsa. Iya. Oh, mau kita lo terus diri sini. Ini aku kan bisa renang, masa gak bisa? Iya lah. Apa? Renang kayak kayak gue lo kura-kura. Aduh, kayak kura-kura pemirsa. Kura-kura ninja. Ninja. Alhamdulillah, dek anu pun apa jenenge Dio Salwa Repa kok pinter mengalihkan bahasa. Wes terus pemirsa. Ayo budal, ayo budal, ayo budal. No, Mbak Intan, kita enggak jadi. Tapi apa nih di? Pas maca kita mau upluk-upluk. Oh, nih Indomaret. Nih rumah yo. Oh, apa nih Indomaret? Ngono. Ngono pengen cerita nih ngono. Intan kena dikandani yuk yo. Untuk hari ini kolam renangnya tutup dulu. Saya nanti bukain nunggu Mbak Intan pulang yo yo mang yo. Repa masa gak duwe nomornya? Nomornya siapa sih duwe tukang renang? Masa duwe masa? Duwe? Gak percaya piye nek mangas berarti telepon Repa nek. Saya aku bukain yang tadi Mbak Intan nek datang ae ngono. Aku sih tak guyon niki rek apa Salwa Repa iki pamit. Mbok aku tak budal ya upluk-upluk in the water ngono sing Intan. No no. Nek Indomaret hee. Kulaan. Sing Mbak Yune dipamiti gak oleh Mbak Ida. Ojo. Susu anu kok nek keselen nek pilek nek anu. Wis tengok-tengok ae di rumah. Ngono. Terus dimakme karo sambel. Iya yang mau cek ngene kok ciblok kabeh. Iya, nek masak jebres kabeh mari apa tan? Kok bojoku suami itu brengosan. Ben, brengosan yo ben kene. Cilek nganu circle Pak Budi. Ah, suamiku. This is labu mau digoreng dulu. Digodok. Terus berarti mah kupluk-kupluk in the water artinya Repa pergi ke Indomaret. Indomaret. Sip.
Saya gak habis pacung ini juga. Tak tutup ya guys. Cus. Langsung di ukus pemirsa. Biyen iku Intan awake panas lho pemirsa. Tak iki tak masak nang ngene iki yo alhamdulillah cocok. Terus timun tak parut awake tak blabur-blabur ngono. Terus karo parasetamol cair. Wis tak kukusin dulu ya pemirsa. Dikukus. Ayo dok, jalan dok. Nanti saja nih keringat apa yang bahan buku ditaruh gak rai. Keringat buntek kan ini jenis. Aja mbok ke kuriai. Aja mbok ke kuriai. Kur terus. Intan mau lah bu. Gak doyan. Dijajal lah dok, aja meni gak doyan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita kayak sambil kacang dok tangan. Allahumma barik lana. Allahumma resep tanah wakina hata benar. Ini ngicip sambil kacang begini. Ngangguin budi aja diambung. Orang. Besok nganggun lagi. Iya. Oke. Sore-sore maem. Maem apa ya? Labu godok. Nggih kula nyobi bayi, ternyata nikune manis. Mboten sah gula lho niku. Kuwi iso dienggo mengobati panas dalam. Dalam sekali. Iki labu. Biyen nduk ya. Cek mbak ini sawahnya panas nggih bobok ini harus kiar batan sami intan ini nggih nek pas sawahnya panas napa parasetamol cair terus engko gang telung jam tak ombeni niku dudoi labu terus akon nyokoti labu mbak ini jam mandrian kok labu ini ya musrah hati-hati pun jenen malah dahar labu ya alon-alon bayi buat enten sing gudak bayi maaf pemirsa bayi rontok selak bayi ini agung enak anget-anget ya wes enak enggak orang durian bayi dek durian ya wes anu putri kembang kuwi apa jenenge Surikaya botak nyuting ibu nek ngono megae ora gelem maem ibu sing maemnya ya ndak halo Intan yo kok kene to maksudnya ketokno ngene ibu yo ketok ayi ketok nah lho la yo ngono to kuwi kadowan to ning kono sik ora ngono jawab rene lho lah ketok ngene nah bayi ketok, ibu yo ketok. Ketok ta bayi? Makan labu. Lah Intan kan rondok mundur rada kan ketoknya mundur dulu ketok yo. Ga musunge ora ya? Ga untuk wong gaduh. Tak bener lho, Bang. Sing angger-angger nyeloki aku ku yo. Sopan yo. Mbo jenenge sapa ora ro? Wong gaduh sing gawene nyeloki Intan, Pak Bondan. Iya, bener. Masa, Bu? Heeh. Intan nek ngertas. Antones polone ga itu yo. Lho, Pak Bondan ki ngusungi ora ya? Iya lah menawa kon kok nang wong marah urung. Oh. Berarti bakul klambi ngiras bakul Korea. Korea. Ngiras bakul. Pokoknya Pak Bondan ini semuanya dilakukan ya, pokoknya setiap pekerjaan meskipun apa saja dilakukan karena meskipun awake dhewe ra karo-karo penting halal, gak nyolong wis apa-apa dilakoni nduk nek jenenge pegawe iki. Eh, coba, Bu. Coba, Dok. Mah, gak doyan. Enak banget. Mah. Bu, itu lo gak makan, Dun. Kenapa? Wes, oh, warak. Enak banget, Dun. Heeh. Dan gue tes nek lo rain. Gue tes napa-napa nih. Kalau gak apa-apa. Gue tes napa-napa. Maem kudu ganjil. Siji, telu, lima, pitu, sanga. Telu ae wis. Terus pira tan bersanga terus pira? 16. Bersanga ya 10. 16. Boleh nunduk nah diterjang iki ya gak boleh. Ya. 16 ae aku pengen 16. Ya wis nduk karek nduk. Aku penting mangan labu nduk. 16. Monggo pemirsa mangan labu sama sambel pecel Bu Yun. Mumpun nggih tak tutup ae wis.
enak mbah? Enak sih jalan dulu sih mbah enggak tuh ya dorong buat jajah lho ya biar dulu ya warak mbah ternyata sambil usah sambil laku jadi mas maaf kalau makan ya? Iya yeah. Cuman kaya? Sambil ini lho sambil kacang ambil ini kita wis enak kalau cintas-cintas kayak enak baju nih enak itu gak nih awan-awan enak ini Gih pun pemirsa tutup gih. Jadi ceritane di Owen tentang yang sing kepengen pergi Banyu. Sopo? Banyunan lah. Yo terus. Sopo? Apa tu? Atau orang Banyu? Lek Dani pengen Banyu Banyunan mereka tapi. Kan, kok iya aku? Tapi kenapa halangannya be? Terus Mbak Yune yang mereka kan di telpon. Bu internet. Oh iya. Oh, iya. Aja wong sesuk ae budal kok. Engko nek pilek apa piye ngono. Terus repa pura-pura telepon. Tilulit. Klutuk-klutuk, klatak-klatak. Siapa? Apakah ini yang punya kolam iwak lele jumbo ngono? Enggak. Akhire tutup. Pokoknya saya buka nanti kalau Mbak Intan sudah pulang. Ngono ya. Nanti Mbak Intan sesuk pulang terus dibuka karena ini masih tutup besok Mbak Intan besok malam kan sudah berangkat sama Ayah ambek Bibu ya. Tandanim. Tandanim ini kene nggon Mbah Kong ya pinter. Putuku pokoknya pinter loh ya sesuk nek ono jurnal. Pertanyaan Mbak Yi. Nanti kalau Mbak Yi sudah berangkat Mbah Kong bagaimana? Mbah Kong itu ditemani Tante Hani. Di sini sampai paling ora ya seminggu lebih nanti terus ganti di Siti. Oh, Bule Siti ki adiknya yang paling bontot ibunya Nopeng. Ibunya Nopeng. Okay. Yang rumahnya Pembaru pasti kenal ya. Ya pun karena kan Mbah Kong sudah tua karena jalannya ya agak jalannya ya enggak seperti kemarin ya. Karena apa? Oh ya karena Mbah yo karena ya sesuatu ya karena ya sudah kepengin Mbah Ika karuan ya pokoknya ya ini Mbah Kong ya tak doakan Mbah Kong pokoknya sehat ditinggal Mbah Ika amin ya selalu berdoa Mbah Ika berangkat selamat sampai tujuan sampai pulang selamat amin interview ya pemirsa ya pokoknya nek nanya Mbah Kong sama siapa sama Tante Hanim adik Mbah Kong yang ada di Jakarta yang kemarin sore itu dipapak sama duduk. Popo Intan duduk terus besok kalau balik kayak satu minggu lah nanti gantian sama gue Nopeng itu ya pemirsa ya Mbah Ni minta maaf saat keluarga ini minta maaf doakan semoga Mbah Ni sampai tujuan sampai selesai balik budal balik selamat amin. Ini ada kata-kata kami kurang lebih pokoknya Mbah Yi minta maaf kalau tingkah laku maupun perbuatan Mbah Yi ngomongnya prenyal tidak karu-karuan Mbah Yi minta maaf ya semuanya yang belum punya ngomongan dan cepat punya ngomongan laki perempuan yang penting soleh-soleha lagi sakit wong tak utaya ngono lho tak kok iso salah gue maaf Pak Toyo goreane sawah yo bener nih sawah iki apa yang nandur jagung pemirsa ini Pak Utayo Pak Utayo Bunda Dewi tuh mau menanam jagung ya besok pagi mengicir jagung mang di traktor nong duduk bener ya duduk ya pas gitu aja pemirsa pokoknya mau aneh Mbah Yi terus Mbah Yi mulai ngelawantur tekan dindi mohon maaf ya pemirsa ya wes sing urung makan yo makan ini Mbah Yi sama Bu Yun tadi makan labu apa ndok niki jenenge labu siem enggak labu tenenge labu panjang ini pemirsa digodok terus di benduyu jarene Bu Anim terus dimakan sama Mbah Yi sama Bibu wah enak epol. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.